Langkung-langkung wonten ngarsa pandhenipun ingkang hamengku karya. Nenggih pandhenipun Kanjeng Rama Mursimin dalah pandhenipun Kanjeng Ibu Nur Asia. Supramba pandhenipun Kadang Pisan Sutrisno. Nenggih Bapa Suratno pandhenipun Ibu Misihatin sarta pangobyongipun pun sesepuh aji sepuh para pepundhen ingkang mijil saking laladan pamenang. Ugi sedayaning para rawuh, para lenggah, kakung Sumawana Putri ingkang dadi normatan. Saksapunipun paripurna pangadibusana kepareng rucat busananing risang kemanten saribit miturut adat Widi Widana. Mugi kepareng saged anjengaraken risang kemanten putri jengkar saking panti pamondokan panti palereman. Salah setunggaling pangadibusana ingkang sampun anggadhahi asma kondang kalapa Yuni Marsudi. Ingkang sampun kepareng hamar tetesaken risang kemanten putri badhe minggah wonten ing Sitinggil Binaturana. Ingkang sakmangke badhe kepareng hamapak rawuhipun pandhenipun Kang Raka Garwa pebudayanipun pun Bagus Muhammad Sriyono SAG. Saksapunipun risang kemanten putri ingkang den apit Kang Rama dalaken Ibu anglenggih wonten ing kursi gading dapar kencana. Mugi kepareng pandhenipun risang kemanten kakung ingkang pun dampingi Kang Rama dalaken Ibu sarta panggomyongipun saged kepareng piniji wonten ing sakajengipun gapuraning wisma bahagia. Amargi kangge rangkaman adicara dhawuhipun risang kemanten saribit badhe kawiwitan dikarenakan pengantin wanita yang didampingi oleh orang tua tercintanya tengah menduduki di kursi pelaminan. Pandhenipun Kang Rama dalaken Ibu saged piniji wonten ing sakajengipun gapuraning wisma bahagia. Temanten kakung ingkang dipunapit Kang Rama dalaken Ibu ugi saksampunipun jangkep kaliyan pangomyongipun. Mugi kepareng saged kanthi elon-elonan lumebet piniji wonten ing sasananing panggung. Lamat-lamat kapiarsa risang kemanten kakung ingkang sampun kepareng malaksana kanthi elon-elonan lumebet wonten ing madyaning bahagia. Saya cedhak, saya cetha, saya caket, saya ngalika. Sinten to ingkang sakmangke pinanggih andhaupaken risang kemanten saribit pangadibusana ingkang sampun anggadhahi asma kondang kalapa Yuni Marsudi. Make up pelaminan. Katingal kabiyantu wonten panjenenganipun Mbak Ulfa dalah Mbak Indah ingkang sakmangke kepareng hamar nitisaken risang kemanten putri saged mandhap saking Sitinggil Binaturana.
sagota kepareng amapak rawuhipun keng Raka Garwa pebudayanipun pun Bagus Muhammad Suryono SAG. Keparenga pantrinipun Pangandi Wiromitoswara sagota kepareng hagantos salah setunggaling gongso arupi kebukiring kangge panggiring risang kemanten Saripit ingkang boten dangu malih badhe kaleksanan tumapaking adicara dawuh. Kanthi memuju lan memujuning dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Risang kemanten Sarimbit ingkang sampun kepareng piniji wonten ing sasananing panggih katingalku mlawe astanipun ingkang samya abebalangan ambalang gantal ambalang suruh matemu rose dadaku iya dadamu tresnaku iya tresnaku katingal Mbak Yuni Marsudi ingkang sampun kepareng hanya keti wujudipun bokor kencana ingkang isinipun tirtawaning tirta sekar ingkang sampun kepareng angrapal japa mantra-mantra umbul donga mugia lampahipun adicara dhawuhipun risang kemanten Sarimbit wiwit purwamadya ngantos paripurnaning sak mangke tansah pinaringana kinanjar wilujeng slamet. Sasampunipun paripurna risang kemanten Sarimbit samya abebalangan ambalang gantal ambalang suruh matemu rasa. Ugi sasampunipun paripurna den basuh tumangkeping astanipun kanthi tirtawaning tirta sekar den wiji kaping 3 ambalang. Menika kadang kaliman ingkang sampun kepareng leksanani tumapaking adicara sulih kembar mayang. Mugia kepareng Mbak Yuni Marsudi hamarti desaken risang kemanten putih saged kepareng anjengku risang kemanten putri Kenyo Ayu Mary Anggraini SAG ingkang sampun kepareng anjengku katingal sumembah astanipun sugeng rawuh Kang Mas ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas lan bekti kula katur Kang Mas. Sasampunipun paripurna risang kemanten putri hagenipun anjengku katingal sumembah astanipun Binagus Muhammad Suryono SAG sageta sigra kepareng hagedruk wujudipun kanaan antiko kanaan antiko padha pecah saknalika Pratandha pecah saking pangguluhan teng Rama Pratandha risang kemanten Sarimbit pecah saking pangguluhan teng ibu saged manjing jeroning pribadi. Sasampunipun risang kemanten Sarimbit kadhawuh sasampunipun paripurna anggenipun ambasuh samparanipun Kang Raka Garwa
menika menggah Titi Laksana adicara ingkang salajengipun keparenga panjenenganipun keng Rama dalah keng ibu saged kepareng amboyong nak temanten saribit kanthi elon-elonan piniji minggah wonten ing Sitinggil Binaturata kairing kanthi laras gending kodhok orek dumateng pangringgo Wirabitasuwana saged keparengan gantos gending kangge pangiringing risang temanten saribit badhe kaboyong keng Rama dalah keng ibu. Sindur binayang kari tata tataning laksana den wersa nurut jumbuh ngendikaning para winasih sarjana sujana ing awiyajining wana ing maruta nenggih Ki Hajar Dewatara ing ngarsa Suntulodo ing madya mangun karsa Tuturi Handayani ing ngarsa Suntulodo saksampunipun keng Rama nampi wujudipun selendang kangge amboyong nak temanten sarimbit ngendikaning keng Rama nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu Totno lakune wong tuamu yonggir ing madya mangun karsa madya ateges tengah nenggih panjenenganipun risang temanten saribit ingkang kadherekaken panjenenganipun Kanjeng Ibu Nur Asiyah pinangka Tuturi Handayani yen to kacandra jumangkahipun anggenipun malaksana piniji minggah wonten ing Sitinggil Binaturata saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh katingal lengkeh repepeh bebasan pindha Singalubuk saksampunipun Kanjeng Rama dalah ibu amboyong nak temanten sarimbit ugi saksampunipun minggah wonten ing Sitinggil Binaturata keparenga keng Rama dalah kang ibu saged anglenggahken wonten ing kursi gading dampar kencana ingkang salajengipun panjenenganipun Kanjeng Rama mursi mindalah ibu Kanjeng Rama Suratna dalah ibu saged anglenggahi wonten ing papan palenggahan samping kanan kirinipun putra putri panjenengan amargi tasih wonten titi laksana adicara ingkang badhe kaleksanan arupi sungkem pangabekten utawi sungkeman mugi kepareng pangadibusana ingkang kaleresan den pandegani Ibu Yuni Marsudi utawi Mbak Yuni Marsudi dalah panjenenganipun Mbak Ulfa ugi Mbak Indah saged nglajengaken titi laksana adicara ingkang badhe kaleksanan arupi sungkem pangabekten risang temanten saribit tansah katingal mandhap saking palenggahanipun mandhap saking palenggahanipun risang temanten saribit tansah katingal pangati-ati ngaraksuan sungkem dumateng Kanjeng Rama dalah kang ibu tansah anjengku katingal sumembah astanipun
ngendikaning panjenenganipun risang kemanten Sarimbit, duh Kanjeng Rama, bekti kula kunjuk Kanjeng Rama lan bekti kula katur Kanjeng Ibu. Nggih, anakku cah bagus kelawan cah ayu. Rumangsa kadodong rasaning atiku nggih aku eling jaman cilikanmu sliramu tansah tak leliting saiki tumekaning dewasamu. Ngerti sejatining urip lan ngerti bekti marang wong tuamu, anakku cah bagus kelawan cah ayu. Bunga rasaning atiku nggih tak tampa bektimu marang wong tuamu, anakku cah bagus kelawan cah ayu. Nanging sing dadi welinge wong tuamu tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu, andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang purbenging dumadi. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang purbenging dumadi. Bekti marang wong tuamu banjur ngerak suwan bekti marang kadang besanku nggih. Aja mbok lalekke welinge wong tuamu. Kanggo pengeling-eling anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Aja sira bedak-bedake endi wong tuwa lan endi mara tuwa. Wong tuamu ya tetep wong tuamu, mara tuwamu ya tetep wong tuamu. Tegese kepinggir bektenono bareng-bareng, rengkuhen bareng-bareng. Mergane rindoning Gusti Allah ya rindoning saka wong tuamu, anakku cah bagus kelawan cah ayu. Kanthi jemelenggunging ungling gongso ketawang Sri Nalendra ingkang sampun dipun aturaken pangadi wira pituswara Yovita Audio Sound System. Menika tasih kangge pangiringing risang kemanten Sarimbit ngleksanani babagan sungkem pangabekten. Yento sliramu andisi anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang purbenging dumadi. Bekti marang wong tuamu banjur bekti marang kadang besan kunggir. Besuke aja mbok laleke bar banjur ngarak suwan bekti marang kadang Dwijamu. Dwijamu ateges gurumu. Gurumu digugu lan ditiru. Eling jaman kowe urung ngerti, eling jaman sliramu urung ngerti ndi lor ndi kidul, eling jamane urung ngerti ndi bedake barang becik lan barang ala. Kuwi ya sauga saka gurumu kene. Mulane gurumu kuwi ya sesuwe wong tuamu, besuke ya bektenono. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh. Setelah kedua mempelai paripurna melaksanakan dalam acara temu temanten dan kedua mempelai paripurna melaksanakan dalam acara sungkem pangabekten, ini masih ada beberapa rangkaian acara yang berkenaan dengan rentetan acara temu temanten, yaitu masih ada beberapa rangkaian acara yang akan dilaksanakan dari keluarga besar Tata Rias Yuni Marsudi, yaitu berupa acara Kacar Kucur.
sajaipun sampun paripurna titilaksana adicara kangge kacar kucing menika menggah titilaksana adicara ingkang badhe kalaksanan arupi dahar imah dahar walimah risang kemanten saribit katingal samyo adedulangan keng roko andulang keng garwa semanten ugi keng garwa andulang keng roko upacara ning kados mekaten arupi kembul bujana Andrawina saksampunipun paripurna kangge rantaman adicara dahar imah dahar walimah menika tasih tasih wonten adicara sembah ingkung utawi bedah ingkung sinambi paring berkah idi dan pangestu dumateng Risang Kemanten Saribit ngleksanani tumampaing adicara bedah ingkung ing mriki mewakili saking panjenenganipun ingkang hapengkati ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak dumateng saking para tamu. Mekaten menggah rantaman adicara dawuhipun Risang Kemanten Saribit hawe jengkar saking pangdi pamondokan pangdi pangalemah ingkang sampun kadhawuhaken kaboyong piniji wonten ing kursi gading dapar kencana adicara sungkem kacar kucur dahar imah dahar walimah bedah ingkung ugi unjukan derkawening menika sajaipun wekdalipun sampun sawetawis radi sonten menika saking jajaran panitia badhe ngleksanani rantaman adicara ingkang badhe kaleksanan saderengipun kaleksanan kangge papiwara ngleksanan tugas panjenengan ing mriki mbok pilih wonten kirang tatas titising basa kangge panyandroning Risang Kemanten Saribit ing mriki kawonten agunging sesaputu pangasaka nuwun nuwun kawula nuwun dumateng pambiwara sak cekapipun kawula semanggaken mbok pilih badhe ngleksanani utawi ngaturaken rantaman adicara ingkang sampun kerakit saking kepanitiaan wekdal sak cekapipun kawula semanggaken